Bendina mapan takoni Mbak Ayu setia nopo saben dina mapanmu ana ing kutha kula kepengin ngerti bayu ngendika ana sego ayam goreng neko warna takoni Mbak Ayu setia nopo rena wengi mapan ning alon-alon kula kepengin ngerti bayu ngendika ana sego ayam goreng neka warna malam perdana ketoprak bakti kuncoro pimpinan Agus Subekti ya njaluk donga pangestune Piyai Gunung Sari karepe piye muga-muga iso njunjung jeneng desa Gunung Sari saha Kabupaten Pati ya ketoprak Pantura paling timur paling etan dhewe berarti paling etan dhewe lah kuwi ngetan sithik wis Rembang oh iya muga-muga diparingi kuncara jenenge amin laris amin jaya selawase apa meneh mau ning jero kowe wis dipoto kanggo seleksi enggak ora seleksi foto ki mau kowe karo aku dhewe-dhewe nek aku tetep dilawak apa dipasang ning dhuwur gapura nah aku kowe lawang kuburan
Lho kene. Makane mbok kira aku meden apa ki setan apa ya? Ya ora. Sapa ngerti dongane piyayi Klagen Gunung Sari kene numusi muga-muga ketoprak Bakti Kuncara iki diparingi seger kewarasan, amin, lancar, amin, perkara rega iso diatur. Heeh. Iki dina rega-rega promosi. Iya. Pomo piyayi Klagen kene digawe nekakno ketoprak bengi iki mbayare sasi mburi entuk. Lho, kredit piye? Ngawur ae lho. Lho iki ketoprak promosi kok. Ya promosi ae. Lah mburi kok sing bayar apa bengi? Lah ya kok mburi rak ya tetep ana. Wis ana. Angger pendukunge ketoprak iki setya tuhu nganti mati ngrungkepi bumi ketoprak Bakti Kuncara iki tetep diparingi laris. Iya. Nek ketoprake laris kowe karo aku rak ya melu laris. Amin. Iya ta? Iya. Heeh, sok ben kowe tak tukokno susu. Duh, Nek ketoprake payu gene mbok tambah susu awak lemu kok. ben nggo adus awakmu ben ketok klemis. Ora kaya wong rombongan. Dak padha wae. Dak padha wae piye wong awakmu padha butek kare. Lho, aku maune kuning. Kuning. Ketok elek ra perkara ketoprak prai kesuwen iki. Bener kok. Lho sumpah maune belok iki bagus lho kowe. Bagus. Lah ketok elek ra perkara ra kopen kuwi. Saiki ya resik kowe. Ah, resik. Resik awakmu, resik omah-omahmu barang. Iya tak nggo ngrumati kowe barang winginane ngono. Lah kok. ngomongmu jare kesuwente prei. Lah iya, Oh. mula iki panene melimpah-limpah dong. Iki Iki petani ora trimo piyayi Klagen tok, kono-kono merata penghasilane memuaskan. wih, Iki sedelok engkas do syukuran nanggap ketoprak Bakti Kuncara. Dian. Tonan ning dagelane aku tok. Lho aku. Ketoprak iki payu kowe modar wis. Kowe iki yo ngawur lho. Karo kancane ndongake mati, ora kesusu mati aku lek. Gini, Nah ape mbok selip-selipen. ono mati rek sirip-siripan potonganmu ya apa wis apik apa piye? Lah padha potonganmu ku ya terus apik apa piye? Dosa le wong tuwa mbok kaploki Nek dosa. ning dhuwur panggung gak ana dosa-dosanan. Modar Gus, Iya. pakno celurit Gus. Lapo-lapo? Cari paten-patenan. Aja. Kowe iki ya aneh, tolong hargai seorang tua. Oh iya. 250 iki. Lho, maksudmu ngargai rek Lah piye jare kon ngargai? undake sithik ra kena. 375 piye? Aja. Kulakne 420 dong. Wis tak badeni 50 lah. Ya wis bungkus-bungkus. Bungkus sih masamu apa kok bungkus sih lho? Ngawur ae. Iki mau lagune apa? Iwak pitik Mbak Ayu suwe ora kanggo dadi aku ya lali. Oh saiki ora ana maju. Mula nek prei kuwi aja ngedos ben gak lali. Kowe nek prei ngedos marai yo. Kowe iki tak tekoki. Dong. Prei-prei kok ora tau silaturahmi nggone wong tuwa. Kowe ning ndi, Lek? Aku ning Sukoharjo Solo, Pak. Lho, melu ketoprake sapa? Aku ora ngono to. Gak wani jawab rek SMS rombongan ngedos. Kowe aja ngisin-ngisini aku. Ngomong ngedes. Ya ora entuk nesu. Dodoke wong Klagen iki lho. Lho, wong mbok gawe iki ngene. Wong saiki jamane jaman kaya ngene iki. Wong isin ora mangan. Iya. Ora gelem kemrembyah ora mangan. Iya apa ora? Ning ya aja ngelek-elek kancane. Lho kok ngelek-elek are. Tekok piyayi Klagen kene kahanan donya ki ana pira? Ana loro, Ana awan, ana bengi, ana apik, ana elek. upamane belong diganjar sing apik, Sondong diganjar sing elek lho. lho ora entuk nesu. Kahanan donya ana loro. Iya. Disyukuri. Tak syukuri. Alhamdulillah. Ya, ana lanang, Ana wadon, ana sugih, ana melarat. upamane belong diganjar sing sugih, Sondong diganjar sing melarat. ora entuk nesu. Ora entuk nesu. Alhamdulillah. Ya. Ana awan, Ana bengi, ana waras. ana edian. Upama aku sing waras, Aku sing edian. Wis elek, melarat edian. disyukuri. Tak syukuri. Sak ngisormu ana sing luwih parah kowe. Ana sing edan, ana sing gendeng. Heeh. Lah nek aku sing edan. Kowe sing gedeng pek kowe sisan. Salah siji sing nglakoni. Mosok aku kabeh. Lah ya salah siji sing nglakoni. Wong kahanan donya ana loro. Lah nek kowe kok gendeng aku edan tak berarti ora kahanan donya. Berarti ana loro. Ana loro. Ana Kartono. Ana Kartini. Kartono Judara. Kartini diudari. Nek Kartono diudara gak apa-apa, Kartini rek mbok kon ngudari iku lho.
Berarti kahanan donya ana loro marah ya. Ana Kartono, ana Kartini, ana Rempelo. ana ngomong. Mah nek kuwi mah aku. Apa? Saru. Ora ana. Wah, ana cah cilik-cilik arek saru. Saru no. Ora. Lah kok jare ana Kartono? Ana Kartono, ana Kartini, Ana Rempelo. ana aku malah kudu guyu. Aku nek roh raimu malah kudu ngentut. Roh kancane dhewe rek kudu guyu. Ya Roh ora kancane dhewe kok kudu guyu. Ana Rempelo. Ngomong. Saru nek kuwi. Ora. Berarti wani kowe. Wani. Nek ana Rempelo. Ana ati. Oh, ndak. Bu, maem, lawe napa Pak bilang Rempelo ati. Kowe tau tuku kokonan bocah. Lek tukokno Rempelo karo Sosok. gak ana. Tetep Rempelo gathuke ati ya. Lah iya. Ajak pinter-pinter. Lho cah kene omahe kono kok. Di omahmu. Walah, Kono lho. kuwi bener nek kemaki ya bener. Lah gini. Wonge kemaki omahe ya kemaki. Sapa? Omahmu. Oh, omahku tingkat le. Lho tingkat piro? Tingkat loro sing dhuwure gak tak nggoni. Lah kene ora mbok nggoni. Takon nggoni dara. Ka sing dhuwur cilik ngumplik. Kuwi jenenge omah Dara. Nek lak tingkat timbang omahmu. Kene Omah terak kucing ambrol rek kemakimu ora umum. Mula mbok tinggali ngedos adohe ora umum. wis tak taleni Rafia. Rafia. Mula ngene iki sok ben nek diparingi laris. Iya. Nyicil e. Nyicil apa? Ya nyicil tuku boto, watu. Nggih apa? Nggo gaeno apa gendosa mbokmu. Kowe omong Mbokku jek urip lho, bukan gawe gendosa. Sarkinah. Wis Sarkinah sapa? Mbokmu. Karinah. Lah timbang kowe anake Parman, Kowe nyandak wong tuwa kowe. kowe yo nyandak wong tuwa kok. Kuwi wonge nang omah turu kepenak. Iso mbok ulek-ulek. Kowe urung ngerti Parman le. Tuwake pendekar mabuk. Wong belik. Lah kene timbang mbahmu. Gene mbahku gene. Lho cah iki piye toprak disoting ya dieker-eker. Ben, Iki rupaku dingerti kok kadoan tak koyo diletong. sote bar, cedakno bar raine bar. Kowe anggere mbok edit tak idak-idak bar kowe bar. Kowe Oh, lho. kowe ben elek sisan iki. Wis. Ben elek sisan. Cedakno bar sabar. Cedakno tak dudu iki ya. Walah, patak gudiken nek dodono. Endi? Kuwi Kowe ngarani sirah sapa pathak. lho piye? Mbok menehi contoh tulodo sing apik. Heeh. Ngarani sirah karo pathak. Lah nek kowe nek ngarani apa? Ndas ngono ora kena. Dek yo padha wae. Nek iki lara. Nek iki lara ndong kukumu dawa ndong. Bocah kok cengengesan. Lele cetokan arek ngono. Nang ning. Iki. Lho, cangkemmu loro ndong jebule. Cangkem arek loro. Iki siji. Lah sing siji ndi? Madhep rono. Lah iki. Asem ya. Kok malah kowe ngelokno sirahku rek gudiken endi? Lah iki apa? Iki deng gudi kabeh iki. Wah, kowe iki ora ngerti Dagelan cerita. kondang kok gudiken. Justru nek ndasku apik aku gak kondang. Lho, ndak perkara apa rek tekan Kowe ora ngerti ceritane nganti aku dijenengno belong. gini. Lho, tahun 42 Indonesia dijajah Jepang. Kowe wis lahir. Gung. Dah. Rek cerita. Aku neruske perjuangane mbahku Amanarahum. Amanarahum. Almarhum gobloke lho. Iki mambung anu iki. Apa? Kering. Ini lah. Asin. Aduh. Engko dikon sing masak apa? Tahun 42 Indonesia dijajah Jepang. Ya. Biyen zaman tentara Indonesia urung ana pendidikan. Sapa sing wani nggawa bedil kuwi siap perang. Heeh. Aku biyen masamu ora neruske perjuangane mbah piye? Entuk seragam helm, pakaian komplit, sepatu sak bedile. Ya. Tahun 42 Indonesia dijajah Jepang. Jepang mendarat berondong musuh aku. Resik. Jepang balik Ora rek. nang ndi? Mbah ora ana, mbah delik, mbah mulih aku ora ngerti. Heeh. Gandeng aku kan tentara Islam. Ya. Komandanku bilang, luhur, Uhur. sembayang sik, nggih dan helm tak copot aku wudu. Dilimpe tentara Jepang. Wes dia. Tuar. Waduh. Kena iki, Oh iya kuwi bekase. tembus iki. Wes dia. Lho, Lah sing cilik-cilik cilik-cilik iki maune kepletikan bom. peletihan bom apa utrae gudi kendas. Batin ra kena. Batin ra kena. Dagel dhewe. Lah kowe iki ya aneh. Oh dicritani rek gudiken. Mosik.
menghargai aku seorang senior digudek. Ini banter tenan. Loh, spontanitas gak Oh, apa-apa. spontanitas apa? Lah gini, Aku saiki dadi wong goblok kok. Loh. Das mbok kantemi terus kok. aku mbiyen maune goblok. Dikamplengi terus dadi kondang. Mosok to? Lho tenan, mula kowe nek gelem tak anjudi terus kowe suwe ra ndang Karo mati. kursi lho. Ora kowe iki tak ingu mati ngurak sok ben balungmu tak nggo pipa. Saking tresnane kasih Lho, sayang saking sama temen. tresnane, nyatane kowe ya mulih ngedos tak papak. Ndak iya. Aja ngedos terus. Iki lara tenan nek iki. Iki lara tenan nek iki. Apa? Isih kanggo kok. Walah gayamu. Omonganmu. Lele. Alah bela manis cah. Nek iki tetep ora manis, saiki bosok ya iya nek iki. Ora ngene kok manis sing nyawang mripate siwer apa piye? Nek mau ya ketok bagus. Aja nesu. Gini, Nek stroke. gak. Aku saiki tenjerku wis medun le. Wis amin. 60 butir jangka waktu 20 hari harus habis. Apa kowe? Ya gara-gara mikir ketoprak, Nguntil pal. nguntil pal. Iku lho apa jenenge? Nguntal pel arek nguntil pal. Koyok kowe ngidak pendeng ora telek. Wah, ngidak telek ora pendeng. Ya padha ae ana nguntal pel nek nguntil pal iku. Nguntil. Pale nek gedhe ora modar apa piye? Omonganmu, mula aku diyem-yemi. Heeh. Ben diparingi seger kewarasan, sehat, Sehat. bisa mengikuti jejake ketoprak bakti kuncoro ora ngono. Ya angger kowe akeh-akeh metu tirakat. Heeh. Insyaallah Lah dikabulke wingi tenan. istirahat terus nyatane ya TV kadul ngono kok. Kuwi kakek tumu anu, Istirahatnya kesuwen tanggapane praine kesuwen. TV kadul. Lah kowe wingi gak percaya kowe mangan nonggonku keloloten puteran TV? kuwi kok ngisin-ngisini ketoprak Lho nek kaya aku supe. gak isin lho wong apa adanya. Nah. Apa adanya. Nek kaya belongi SD ra tutuk. Wah, Modale wedak karo angus alhamdulillah kena nggo ongkos anak kuliah. Ora bangga piye? Dagelan ketoprak di anak pegawai negeri. Padakno kowe. gene SMP le timbang kowe SD. Lah SD mbok ontok-ontokno. Kuwi goblok saiki. Gene, SD karo SMP dhuwur ndi? gur SMP Suwene. suwe Kowe 3 tahun, aku 11 tahun. SD. Gurune ngantek meteng. duh, murid kurang ajar. Lho kok kurang ajar piye? Lah kuwi gurune ngantek meteng. Lah ente bojo ora entuk meteng. Oh karo bojone to. Lho rumasamu meteng karo sapa? Karo murid. Tak kira nek ana murid kurang Oh, ajar. ya ora ono. Lah iya. Kowe karo aku ngene, Piye? menek tulodo sing apik, Heeh. aja nganti tukar padu, Gak. marilah kita galang persatuan dengan kesatuan, Heeh. kerukunan pinangka senjatane menungso urip. Ya, Pepatah mengatakan bersatu kita teguh, bercerai. kawin lagi. Dadi Bercerai kita runtuh. Aku wong lanang ra normal kok. Wong lanang normal pegatan ya ora bineh wong cek enom. Saiki piye to saiki? Karepe iki kita runtuh aja nganti runtuh ngono lho. Ya, Bersatu. Nah, bersatu. Kanggo nyukseske ketoprak bakti kuncoro. Lah mula kuwi aja. Lah apa? Aja nganti runtuh, Heeh. timbang tukar padu wong nyanyi. Nyanyi iso kowe? Lho. Kowe njaluk lagune sapa? Lagune Ayu Ting Ting. Wih, Hedian. Kemana anak kambing saya ada di samping saya. Mana di mana? Hehe, Mana di mana? hehe. Aku anaknya, ini bapaknya. Kowe yo ngawur aku mbarani anake re. Lah kowe delokno wedhus nek nesu iku. Walah, Kaya roh dine wedhus. lho. Wedhus yo mbek to dah. Iki wedhus wedok. Lah wedhus lanang. Wedhus lanang gak iso muni mbek. Padha. Wah nek wedhus wedok mbek kuwi wedhus wedok. Lah nek wedhus lanang Gak iso. piye? Wedhus lanang ya kuwi wedhus lanang. Berarti iki wedhus lanang ne. Lho, kowe iki tak duduhi kok. Lah aku rembut dudui lah apa? Nyanyi. Nyanyi oke. Nyanyi mumpung ana orjene. Heeh. Walah wonge mangan. Gak. Ngene iki lho aku gowething Kene. dagelan metu sego metu. Heeh. Engko kowe karo aku mlebu jero resik. Dingengei. Dingengei. Engko cedak ngene bose kok. Nyanyi. Yo, Sing enak lagune apa? apa kok? Lho aku nek nyanyi Lagune mbahmu sing wis mati enak. Sing diangkatke kok gendusa. kuwi ora lagu blok. Apa? Ora sing la ilaha illallah ngono. Omonganmu. Lagu ya sing dikenal karo masyarakat. Ya lagune apa? Wis iso lagu. Loh, aku sembarang lagu iso le. Aja nek kok lagune cah nom-nom saiki.
lagu nostalgia aku mudeng. Sing piye? Loh, janganlah kau berkata benci Heeh. bila hatimu tak sudi. Lagune Bruri. Oh, Bruri. Mudeng kowe lagune Bruri. Ora Biasa. mudeng. Hidup dibui bagaikan burung. Lagune Deloitte. Loh, aku iki sembarang lagu. Sangar meno. Loh. Kowe ra kok Indonesia jajal kowe lagune apa ki? Ami saka Malaysia. Alah lagune Ami kok Malaysia. Yo. Judulnya apa? Sabila. Alah kecil lagu Isabella. Ya, ja. Iringane le. Musik. Isabella nek mbok pamerno. Lagu Isabella sing piye? Isabella kok ora Oh, iya. iso kira. Isabella adalah akulah pendukung. Jare iso nyanyi. Rono. Aku iki nyanyi sing asli pinter, angger diwari wong elek error. Sakmono. Iya. Iya, sakno jan. Isabella adalah akulah pendukung. Taware. Isabella adalah kisah cinta dua dunia. Ngono? Isabella kok Garuda Pancasila. Wih, sing asli ora ngono. Sing asli piye? Isabella penekno blimbing kowe. Lonyo penekno tiba kejegluk gundulmu. Nesu. Ora nesu piye ra pas blas kok. Ya Sini penyanyi dangdut anu. Gitar tua, Mas. Wih. Lagu apa wih? Bang Haji Roma Irama. Nek kita suaramu pas iki. Pas. Nek iki ora Oma Irama delok dandane iki. Apa? Kowe Mbok Darmi. Sepira? Banter Mas gak apa-apa. Nah, Hanya gitar alah pales aku. Yakin angger titingane ra pas sing ngene iki. Wis, mandeg. Tak anune dhewe. Hanya gitar tua ini hinggap di jendela. Nenek sudah tua ini giginya di jendel. Ngono ngelokno wong. Isabella tekan bebek adus kali. Tekan Garuda Pancasila malah kowe ya padha ae tekan burung kakak tua. Alah ora iso nyanyi kemaki. Iki lho nyanyi. yo nyanyo. Aku lagu sing suwe ra tau metu le. Cocak rawa. Justru kuno kuwi antik regane larang. Padakno kowe arep nyanyi apa? Aku penyanyi pop. Nek nyanyi pop aja war aku. Oke. Golek toprak liyane. Yo. Loh, endi sing balung? Ayo. Cocak rawa. Modar kok kowe kan melok nyanyi anjuti kowe. Musrik. Tutum suwek kuwi. Musik kare musik. Kowe iki budek no. Nesu karepe dhewe piye? Ora ngomong musik kok musrik. Lah iya musik. Yo Lek Rahman, wangi Lek lah. Yo. Go. Kowe nyanyi pop kok joget. Kowe lagumu pop. Yeay. Muda-mudi zaman sekarang
KTN. Apa? Manuk nek mbok giles masamu ra kemeng apa piye? Sing ape giles apa? Lagi mbok tak giles karo perawan lho giles dhewe wis lara kok jek nggawa perawan kowe. Tak giles untumu ngono. Neng gelis are. Neng gelis masih perawan no. Ora. Neng gelis masih perawane lagu kondi. Sangka Sunda. Wah, gayamu kaya iso basa Sunda. Tuh, cah kene. Tak ki neng gelis masih perawan artinya apa? Ning bocah wadon gelis ki ayu tur ijek perawan dadine ana cah wedok ayu ijek perawan. Berarti kuwi iso. jenenge ning gelis. Berarti iso basa Sunda. Pecil ndak? Halo Sondong. Halo. Kuring saha eta taek. Hei! Wis cah ki goblok basa Sunda. basa Aku ning Jakarta nek petok kancaku ya ngono. ojo. Halo Sondong. Halo. Kuring saha eta taek. Kowe iki goblok lho. Tak omongi, jare pinter basa Sunda kok. Belono. Halo Belong. Loha utumono. Halo. Halo. Belong. Halo. Kuring saha eta tea. Ono kuring saha eta tea eta tae. Cek iki goblok iki kok. Eta tea. Eta tea. Alah barang kuwalik arek. Walae salah nyanyimu. Manuk itu cak rawa. Cocak rawa dawa buntute. Nyaut terus. Lho kene ra diterusno mubadir. Buntute sing akeh wulune. Nek digoyang ser-ser aduh enake. Iya ya. Manuk prenjak model iki gak iso dhek. Manuk prenjak menclok neng tunggak. Iso no lele. Esuk-esuk ana prawan roke cekak odiar e. Bareng weruh manuk kundangan. Tas Manuk prenjak kuwi lho. sarunge. Kok saru lho manuk prenjak sing tuku sapa? Tuku kowe. Dadine manuke sapa? Manuk. Lah iya, kuwi jenenge wong wedok sing ngundang masalah. Heeh ya. Wong ana rok dawa rek nganggo rok cekak. Lah konangan manuk prenjak itu ngek. Kuwi nek manuk prenjak. Prenjak. Manuk cipret. Manuk cipret. Kae. Manuk cipret buntute saipet. Iso le. Esuk-esuk ana rondo ndase mumet. Bareng weruh manukku mengkeret. Manuk cipret iki beda karo prenjak. Nek manuk cipret iki penuh prihatin. Oh ngono. Wis ana rondo sirahe mumet dhek roh terus mengkeret. Dhewe nek prenjak. Iya. Zamane reformasi. Bocah ganteng kok rabi banci. Tidak. Bancine yen bengi nangis wae. Amarga wedi manuke dhewe. Manuk apa? Manuke banci. Cipret. Enggak, banci ya ndek manuk nek gak apal manuke apa gak mudeng aku. Po ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimik susu. Susu perawan. Segere ra karuan. Susu rondo. Ya enak rondok sepo. Gawe senengamu. Kowe kuwi nyanyi rek tengah. Ana susu perawan. Kowe ya ana nyanyi rek nyandak susu perawan karo susu rondo. Kaya tau ngombe susu ae. 4 sehat 5 sempurna itu pakai susu. Iya, nek 4 sehat susu reno pira? Rono loro. Apa? Coklat karo putih. Alah kok berarti asli gak tau ngombe susu. Lho cah iki piye to? Susu ki reno 3. Ora ono. Nek kok sabar lho. Bar, ana pira bar? 3. Ngomong bar jeloke meteng lho. Ana putih, ana susu coklat, Ana susu coklat, susu abang. Susu digawe sirup. Enggak. Lha apa? Apa? Rek ngerti mburi lah, Pak. Susu abang iki susu masuk angin dikeroki. Mosok to? Tenan, aku roh nggone bojoku dhewe kok. Oh, ngene bojomu dhewe. Bojoku kan wonge lemu. Heeh. Metu kok kamar mandi lawang Karo dipandang. ngatik coba mlakune piye? Tapian. Tapian plak mlaku. No kino. Terus aku roh. Stop. Oh, Abang kenapa? Aku iya. cerewet roh nek masuk angin nek ditekokno ya ngono berarti susu abang iki susu masuk angin dikeroki. Tak kira to susu. Kalau ijek utuh loro nek mbok pek. Ngomong bojomu lemu nu kok. Lho,
Bojoku lemu ning inu. Walah inu apa kaya Lho kowe salah. biyen ayu le. Lho tenan ketoprak klagen biyen, ketoprake Mas Mbak Surati biyen. Almarhum Bodong roh kowe. Bodong sapa? Maratuaku. Oh, mertuamu. Kuwi anake Bodong. Oh iya. Biyen ayu rol kondang Eko Sasiati kuwi rambute sakmene ketoprak Bang Jaya biyen. Oh, rek saiki rek elik. Elik perkara tak jotosi raine kuwi. Oh wis tuwek rek entuk elek. Ih, saiki mentelen. Oh pancen wis tuwek rek omong-amu. Ya apa meneh iki awake dhewe kan disuting apa kan? Syuting Permata. Sing arep butuhke kaset. Piyayi Klagen Gunung Sari nek pengen duwe kenang-kenangan ketoprak anyar, Ya, mengke bar ketoprak iso pesen langsung neng operator. langsung jadi Nek VCD VCD 3000. Ngawur ae. Tiya wong berarti apa? Telu garek ngepingno pira rak Oh. ngono. Hmm. Wong nek masalah rega mengke dipun rembak piyambak. DVD iki DVD. dadine siji sak lakon. Oh, nek DVD, Heeh. nek VCD kan iso 4 kiping. 4 Satu- keping. Heeh, 4 kiping. 4 keping. Keping nek wong Jawa nek Jakarta kiping. Ngono. Petang iji. Petang iji. Rega iso diatur. Oke. Sapa ngerti engko dikethok tularke karo tangga-tanggane karo Ah, dulur-dulure. kanggo promosi. Nek pancen seneng iso nekake ketoprak Bakti Kuncoro. Oke. Iya ta? Heeh. Golek cewek iki ana panyuwun. Oh iya wah. Ceweke sing ayu apa sing elek? Ya nek ana sing ayu nek ra ana elek lah sementing ana ambekane. Ana cewek ayu kan. Umure, Umure 17 tahun. rambute, Wah, rambutnya dua wujas. irunge, Irunge mbuangi. celuk le. Celuk. Wonge wis mati. Wong ngletak kowe ngono. Penyanyi mati nek kudu Aja nesu. Lho ngomong penyanyi ayu arep mati. Ana piye wong penyanyi mati digletakno terus kok nyekeli mik ngono. Ya, tak golek ya. Ya. Saiki ya. Enggak, engko bar bodho ya kena. Penyanyi lho. Saiki rek. Lho. Iya nyok iki maksudnya piye? Hai. Hai. Halo cewek. Halo cowok. Lah kowe karo aku ora jeruk mangan jeruk apa piye? Halo telek. Lah mbok lono telek lah. Telek ning rak telek teles. Iya. Nadyan belong elek ning pantes. Halah. Ketimbang kowe telek garing. Padha. Wis elek maling. Iki cara saka miyon. Bakul pitik yahne nek wis metu nduk. Kok ngarani bakul pitik ta? Ya piye mau? Kok. Kok. Kok emang suarane kokok ngono. Wah, berarti ngempit pitik tenan nek ngono. Jajal tiliki. Gak nek delok potongane PK e. Oh, PK ngawur ae. Pemandu karaoke. Gak pemain ketoprak. Wih pikiranmu kok elek lho to, Dong? Tak kira nek pemandu karaoke. Good night Good night itu apa? bahasa Inggris. Oh iya iya. Selamat malam. Selamat malam. Nek esuk good morning. Good morning. Nek sore. Sore good candi Allah. Duh. Ono kecandi Allah. What do you name? What do you name ya apa? Siapa namamu? Heeh. My name Mr. Belong. Ya. My friend Dog. Yes. Just. Apa? Yes. Yes, aja ora aku. Apa? Najis munggo lantuh. Apa nih? Wayakno ning mburi balung pirang-pirang kok entek. Kita ki piye to? Hah? Mau bahasa Inggrismu ki lho. My name Mr. Belong. Heeh. My friend Dog. Yes. Lah yo berarti kowe asu. Kok yes? No, no. No smoking. No smoking iki basa Inggrise pom bensin. Masa? Kowe roh apa ora? Nggih. No smoking basa Inggrise pom bensin. Iki dilarang merokok ning pom bensin lho karepe iki. Mosok sih? Masa murah roh piye? Oh, nyai basingah tenan. Ora nek iki ketoke wong wedok remuk jero to iki ketoke. Wah. Iki pomo mobil ya perses. Wah. Takoni nja. Mbak, Apa sih? Ye, tak celuk Mbak rek. apa sih? Berarti kemayu bocah iki. Ada respon. Respon oke. Mbak. Ada apa sih, Mas? Yang kedua malah kemenyek. Ada apa sih, Mas? Iya ya. Ping pindho. Nduk. Mbak, Mas. raruh nek congormu. Kalau ning tanganku lapor ibu. Ana wong wedoke ning ngarepe suara ning mburi kaya entut ae.
Mbak wedhus ae. Wingi kan wong wedok ora iso kok. Cepat, mudah dimengerti. Dik, rabi yo. Re tak kandhani. Wong Jawa kudu duwe tata susila. Oke. Adat ketimuran kudu dienggo. Piye? Sopan santun gamane wong Jawa. Heeh. Lho pacarmu rayang murah petok. Ayo rabi. Nek kowe ngrabeni kono, aku melu. Lah, padha ae. Ben menisan ajur. Ketane wonge bisu. Iya ya. Wera iso basa syarat ora? Lho kandhani kok. Lakune mentul-mentul kaya Mbak Tan. Kuwi nek dipasang benang terus karo ngisor dhuwur terus Malah dak kocan ya. kaya dolanane cah cilik-cilik ya. Wis iso basa syarat. Pinter. Apa ya? Bapak. Hah? Apa, Pak? Ya. Kowe saru. Apa? Nek ngene aku mudeng. Cek goblok lho. Saru. Ora. Nek ngene mudeng. Hei. Kuwi ali-ali. Ngene Ali gelang kalung ali-ali. Ana ali-ali iki nggone nok kene. Lah masa ali-ali udah kene. Ora, ali-ali kan mesti jendek manis iki. Ya ki mah timbang takok jendek manis takok driji dadine basa isyarate ngene. Wah, Ora iso piye? Basa isyarat ora jelas. jajal kowe. Beh. Ya. Hah? Waduh. Wah. Nek ki saru, ora apa basa syarat. Ora ngerti. Apa jajal kono kowe? Mbak, Ya. ya momongan karo aku. Heeh. Ning kono tak anteni ning prapatan. Oh ngene iki berapatan? Aku tak jak mampir ning omahku. Oh ya. Tak weki mangan. Ya. Jangan asem kecut. Nek ora ngerti omahku, mburi pasar manuk. Piye, ha? Kowe njabut. Piye? Tak jar-jarke dudu aku meneng wae kok kira ancen aku bisu, ha? Bisu ra iso omong, ha? Rumangsamu dadi wong lanang ki mbok aja kaya ngono to, Mas. Sopan santun unggah-ungguh karo wong wedok kudu ana. Ora apa sampean ki mau wong lanang, ha? Ngenyek wong wedok sak gelemu dhewe. Mbok anggap aku wong wadon sing melemeran ning tengah dalan. Ha? Mbok anggap wong wadon sing sasek loro. Ora aku nyatani kowe ngenyek karo aku kenalan ra ndek sopan. Sing marahi sapa? Sing marahi sapa? Sondong. Rumangsamu genah kowe ngono kok muni sondong-sondong. Rumangsamu sapa? Hah? Rumangsamu. Dadi kowe sing jenenge sondong, heeh. Heeh. Nek wani aja saka gurinan, Mas. Adu arep langsung karo aku, ha. Aja mbok nyek sak gelemu dhewe. Rumangsamu bantu apa, ha? Aku aja. Mau ae ketokan. Sing asli sing lho. Kurang ajar. Arep mbok bancaan, heeh. Rumangsamu jajan pasar, heeh. Kurang ajar karo wong wedok. Sondong-sondong sapa, he? Bantu Pak wong wadon apa, he? Wong wadon sing gampangan. Rumangsamu gayamu kaya ganteng-ganteng dhewe. Hah? Do mbok bancaan rumangsamu, do mbok perayaan aku, heeh. Dupe aku wong wedok dhewean ning kene, hah? Do menang-menangan pek kowe duwe Ora. kanca rumangsamu aku njur wedi karo kowe. Sing salah Heh? ki ra aku. Kenalan-kenalan entuk Mas sopan santun unggah-ungguh. Kowe ndak kowe tekoki basa dhewe. Durang ngerti Sopo? tatanan Garo, karo Pak. kancane. Urusan karo kowe lho iki. Takno ben nangis. Bangetan uripku. Iya, iya. Dinyek karo wong lanang lagi iki aku rumangsamu pe aku ora ono kancane. Ana sing nangis. Kowe tuman piye nangis? Sing kene nangis sing isor tak tawakno. Kowe iki ditakoni basa Inggris ora nyauri. Basa Jawa ora nyauri, dilokno bisu neksu. Lah ya ning ora ya ora ngono kuwi carane to Mas, sampean to Mas. Sapa to? Rumangsamu, kowe kok iso do lali karo aku kowe iki ngopo, he? Kok iso lali karo aku ku piye?
Apa kowe iki do pangling karo aku, pe aku dandan kaya ngene iki? Aku pangling.